dari jaman goro akeh manusa padha druka karo gawe dosa ora krasa saben dina nggih napa nggih iki dari jaman tuwa dari jaman goro bumi gonjang ganjing ae kelawat yen ngalih manusa iki padha gawe dosa bakal cilaka kula jingantos ora teng alam dunya ora gawe ngamal mulya bakal mlebu sak jero neraka naudzubillah min naudzubillah min kula niki nek gara-gara judul sing jenenge napa niki hah napa gunung gunungnya wis anggup gunung anggup selamat anggup gunung selamat anggup mutah nek gunungnya mutah kaya gabah tiri kula jenengan iku napa bakal cila kula menungso teng alam dunya ayo padha eling marang Gusti Kang Maha Kuwasa menggah urip sing musawatara bakal napa gawe ngamal mulya saben dina alhamdulillah limang wektu aja nganti dilaklekno menggah ana penggawe kula jenengan iki aja nganti kadungkul ning Bandha Dun nganti nglalekno ibadah bakal cila salat sedina sungi ping pira sedina sungi ping 5 sehari semalam 5 kali 5 waktu ya 5 kali 5 waktu aja nganti ditinggal no wis dadi wong Islam aja ming KTP-ne ana Islam KTP kata mriki nggih wonten oh berarti kata bakal ru ngakune jare ngaku Islam kok namung KTP sore kok iki sore wow iso jawab lalari tumi ese namana boleh gaul alhamdulillah alani jaring aku Islam kok namung KTP sing ora sembahyang bakal rugi urip naudzubillah min aja ming KTP-ne tok salat niku sing potong salat niku ibaratnya dadi sirahe Bapak Ibu jenenge sirah bisa saya pentingnya sirah Bapak Ibu wong isih darani wong nek isih ana sirahe Pak Bu isih darani wong nek ana sirahe gila nggih pertamu umpamane wis 1000 ora duwe tangan ora duwe sikil ning isih ana sirah isih ditambah senajan wong ibu assalamualaikum waalaikumsalam lha kene mbok anu rika mlebu ning melas wong goto kamrene akhire kon jega ngopo sirahe aku darani wong monggo pinarak lenggah akhire kon ya akhirnya jekok melas teman kamu mah jam pira yang mau jam 3 di dalam maksud nang bali enggak ya sekarang ini mandal mengi ya ora apa semuanya waras sih alhamdulillah jekok dingin di karo Medang akhirnya kon Medang lumayan mulai Medang lah terus meh tengah rolas Medang dingin nggih ini air apa air teh air banyu air teh kali ngujuk nggih monggo santai mawon nggih ingkang sampun telas nggih ngujukake sarung napa kathok yuk nek badhe ngujuk Mas bismillahirrahmanirrahim air teh air teh memang rasanya hangat alhamdulillah amin Allahumma amin ya robbal niki jaman wis tuwa dari jaman goro manusa dodrika ge dosa kandhang ora krasa sing ora krasa manti tenono bakal cilaka kenapa buru dunya nganti kelakene kok akhirat bakal ru
Mulai ping nombok bondo dunya lali karo kewajibane bakale cilaka bakale Mula dielingno wingi bulan Ramadan ana adzan pada dinteni. Nggih. Dilatih kon ngenteni ben supaya besok ahli masyarakat Jatiraya wong padha mencorong raine padang kaya lintang. Allahumma. Tiang mriki nggih padha mencorong bathuke. Iya anu barang ngobor kodhok. Ayo padha napa padang mergo ana adzan do ngoyong Alhamdulillah. Biasa santri TPQ Al Hidayah nyekel mek adzan-adzane nggih banter nggih. Allahu Akbar Allahu Akbar. Langsung berangkat ke banget ke musuh. Tinggal gawe leren nyambut wis sing biasa buang. Sing jangan buang. Agi gendong bocah nangis lho. Maksudnya leren pada ngoyok adzan pada sholat. Lah siki masjid musala sudah gedong magrong. Kira nggih? Lampu listrik ya pating pencerong, keramik kinclong-kinclong sing adzan di ngorong-ngorong. Kira nggih? Ning kadang kok nganti saya ora ana. Oh, berarti ya kosong kelompok. Iya moga pada boyong alhamdulillah. Allahumma kula pitados nek Jatiraya mriki nggih, kula mun yakin mun percaya nek Jatiraya ana adzan wis pada nang jero Mas. Maksudnya apa? Kula mun yakin nggih, kula mun percaya Jatiraya ana adzan pada nang jero Mas. Sing adzan ya, sing ora adzan yang ora paham. Sing penting berangkat alhamdulillah. 5 waktu aja nganti ditinggal loh. Memang gak ora do cilaka. Napa kula jenengan kok bakal busak neraka? Krana napa? Iki ana buta sing golek bala sekata-katae supaya apa iso mlebu sak jering neraka. Jering neraka iki napa sing jenenge buta. Ora disebut sing to. Niki buta sing arep napa? Termasuk napa? Iki termasuk iblis balane set. Golek bolos sekata-katae niki muga kula jenengan dewa sindha bejo ora gampang kabujuk rayu sing jenengane buta alhamdulillah. Allahumma ning saniki jaman wis turut diare jaman gara-gara manungsa padha kedroko kadang ora krasa sing ora krasa titenana titiwancikan nggih gara-gara aja padha lunga ayo dipera gara-gara dados menungso ning Jatiraya aku teko kene arep golek bala endi sing dadi balaku balaku kalau lu Jatiraya sing dadi balaku lanjut neraka kemenak manungsa ana ing Jatiraya ayo dadi balaku aja padha salat aja padha ibadah aja ora ngaji ayo dadi balaku iki ana ing Jatiraya gak ana pengajian bun aku panas parisin bagi parisin aku bun-bunane panas panas Kiai Parisin dong aja ngundang pengajian Kiai Parisin ngundangin dangdutan saweran lekok kakutang naudzubillah min iki bakal cilaka urip teng alam dunya nek napa ngandhut padha manut karo bojo rayu ning set ngantek
Nabi Adam alaihi salam mawon diusir saka swarga mergane apa? Manut bojoke Iblis. Nabi Adam digoda karo iblis, ning gone setan dinapa? Ning gone setan iku di napa ngrawuhi Nabi Adam. Nabi Adam. Nabi Adam. Ya Adam nang ngene. Nabi Adam, oh ana apa iblis? Kowe nang swarga kepriki Nabi Adam? Aku kepenak iblis. Aku ora pengen apa ning swarga dianani marang Gusti. Kepengin apa-apa ana, apa-apa? Apa-apa? Ana? Apa-apa? Apa-apa? Ana? Ana? Oh, kepengin apa-apa ana. Aku dilarang karo Gustiku. Iblis ora kena nyepak sing jenenge buahul. Buahul. Aku nyawa kulki iki bakal apa? Cilaka sorot dusir saka swarga. Alhamdulillah nih. Nabi Adam dibujuk dirayu karo iblis ora mempan. Ora mempan. Ora. Nabi Adam mancung. Sekali tidak tetap. Sekali ora tetap. Pokoke mancung kali dawuh Gusti ora gampang dirayu karo Rono ora gampang dirayu karo iblis mboten kurang akal. Akhire iblis goda garwane Siti Hawa. Lah wong wadon Siti Hawa digoda karo iblis ditemoni Bu Hawa. Oh, Bu Hawa di sini ya? Lagi ngapain? Bu Hawa, ada apa iblis? Kamu tahu di surga gimana? Aku sudah enak iblis, di surga itu enak, serba ada. Oh apa-apa ada, mau ada apa-apa, serba ada. Tapi saya dilarang oleh Allah, nggak boleh apa nyentuh dan memetik buah kuldi. Oh kamu nggak tahu Siti Hawa, kuldi itu maknanya kekal. Kalau kamu makan buah ini, kamu akan kekal. Apa? Iya, coba kamu ngomong sama Mas Adam. Wah Adam siapa? Masa Adam Suseno? Pas Adam alaihis akhirnya Siti Hawa niku napa dibujuk karo iblis manut mula wong wadon kalahe karo rayuan kalahe karo mula wong wadon kaya ngapa mreteng-tenge dirayu alah klebek-klebek alah kaya modele Siti. Gampang begitu nempel ketemu nang bis bali ditutna ngomong indahnya bulan prek tak seindah wajahmu hitamnya anak tak sehitam rambut engkaulah sayang bagiku engkaulah sayang hitamnya hidupku. Siti Hawa kelepek-kelepek dirayu karo iblis manut akhirnya mantul sama Mas Adam. Mas Adam ada apa Hawa? Apakah Mas Adam cinta sama aku? Oh, sangat cinta. Gak ada wanita yang lain yang saya cintai selain dirimu, Siti Hawa. Kalau memang adanya kamu, gak ada yang lain, cuma satu kamu, cuma satu. Cuma Mas Adam ngomong, cuma kamu sayangku di surga dunia ini, cuma kamu sayangku di tanpa kamu hamba terasa. Gak ada kamu rasanya hampa.
Oh Hawa, aku cinta sama kamu. Kalau begitu Mas Adam, tolong petiklah buah itu. Buah kuldi itu Mas Adam. Nanti kalau sudah dipetik kita makan bersama. Akhirnya Mas Adam kalah karo rayuane wong. Wadon rayuane wong. Udah wong lanang kaya ngapa gagah ora sak sombong kalah karo wong. Kalah karo wong. Bong biu. Wong lanang kalah karo wong. Wong wadon ajiane apa? Wong lanang gede dhuwur kaya Werkudara, kumis kaya dadung sapi. Getah sing wadon protoli. Lha to nggih? Guru digetak langsung kuru. Pak Kadus digetak langsung blonus. Kiai gak ada luar panggung, bali ngumah bilang kiai ini, alah, kali gubluge. Karena kalah karo wong kadang-kadang ramane sekecap biunge 5. Krungu Pak. Jangan mireng mboten. Wong wadon masalah ketalang moni angel mandeke moni baranana lerene esuk moni awan moni sore tenang dapur tenang sumur tenang kasur moni terus alah Partina moni terus ya moni sing apik karo wong lanang gitu nggih lembah manah alhamdulillah. Akhirnya Siti Hawa merayu Mas Adam. Mas Adam terbujuk rayu sama Siti Hawa. Akhirnya Mas Adam terpaksa mau memetik buah kuldi, dimakan oleh Mas Adam. Mas Adam makan satu, tapi Mas Adam makan nggak bisa bablas ke perut, mandek di gulu. Hah? Mandek di mana? Gulu. Itu bahasa apa ya? Mas Adam makan baku di mandek di gulu. Mandek di gulu. Gulu kamu, bukan gulu aku. Di gulu mandek ya. Makanya pria yang turunnya Nabi Adam, wong lanang sing Nabi Adam nang gulu ana jendol-jendole. Napa niku? Buah kuldi manik. Oh, nggak tahu kamu sih. Itu buah kuldi bukan manik. Kalau Banyumanik di Semarang. Itu buah kul. Itu jendol-jendol buah kuldi. Makanya kalau ibu-ibu masih ragu, suaminya keturunan Adam apa Udu, nanti pulang dari sini demek gulune. Ada jendolnya apa enggak? Kalau ada jendolnya berarti turunan Adam aman. Kalau nggak ada jendolnya berarti toko listrik. Nggak ada jendol-jendolnya. Siti Hawa, Bapak Ibu, Siti Hawa nuwun sewu wong wadon angger dahar mandan banter mandan lunyu. Ora mandek nang gulu, ning mandek nang dada. Ganti wong wadon la jendol-jendol gue. Apa itu? Buah kuldi susu. Susu. Ada susunya. Buah kuldi. Bu. Untung Siti Hawa dahare kalih mandeken nang dada loro langgene siji kaya tumor lah. Mikir. Untung mandeken nang dada lagi nang sikil. Nusone julung sikil. Yes, barengan waras alhamdulillah. Allahumma akhirnya karena Nabi Adam Siti Hawa memakan buah kuldi diusir dari surga oleh Allah Subhanahu. Nabi Adam diusir kali Gusti Allah, diusir dari surga, jatuhnya di India Pak. Di mana? Di mana? Di India. Maka cirinya orang India postur tubuhnya gede dhuwur, mandan ireng, matane matanya gede, lah kayak buta, matanya belah, irunge Mbak, orang mancung ora, gua irunge mancung ya tangannya manggar, iya gulune blarak, awaknya wit kerambil, irunge Mbak, bangin, mula wong India cirine
apike gede dhuwur, irunge bangir, matane blok, wonge gede dhuwur, wonge gede, ora kaya sing agi. Ngomong sing agi ceramah ngono. Berarti jenengan ngomong nek kula sanes turunan Adam. Lah itu turunan apa? Kate. Ngenyek sumpah yakin. Karena turunan kate. Kate. Turunan Nabi Adam alaihis. Siti Hawa jatuhnya di mana? Di Jeddah. Makanya wong Jeddah wong ayu-ayu, bening-bening. Ayu-ayu, bening-bening ora kaya. Ora kaya. Ora kaya wong kana. Wong kene sih. Iya butrek. Ana sing protes, jane nyong bojone ora kaya Siti Hawa, jane butrek lah mudune nang endi? Nang Jatiroyo. Ha, ya beda wong kejemit lawang. Bu, kula wong wadon-wadon ayu alhamdulillah. Muga-muga ayu wajahe ya ayu akhlake Allahumma. Allahumma kula aja nganti dadi wong wadon sing padha wani karo wong. Padha wani karo wong. Yang mriko enten wong wadon sing wani karo wong lanang. Kula tak tanglet Bapak jenengan pirsa niki wong wadon mriko enten sing wani karo wong lanang. Kata tiyane nggih rawuh. Oh, sing kudu kaya ngapa? Lah, aja dicungi kok Bali. Bu, sing sae nggih karo wong lembah manah, muga-muga rumah tangga tentrem. Krana ama-sama ora nglarani ati, atine apik nggih. Muga-muga senajan ning ibadah ora komplit, ya do halal bihalal tetep ditampang nggih Bu nggih. Muga-muga kanthi renaning manah, muga-muga dadekno berkah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Aja gampang meri karo tangga nggih. Wong meri urip ora kepenak, anak tangga gawe omah tingkat malah dikasih sekarat. Bu, tanggane tuku gelang malah dikasih mriyang. Tanggane tuku motor malah lambene ikan jotor. Bu, tanggane tuku lemari es dikasih stres. Masa iya. Tanggane tuku ceret malah mencret. Ya semoga terima. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Jisun kekalih Allah subhanahu. Ojo nganti gampang kabujuk rayuning akhirnya Nabi Adam alaihissalam kalau setinggal swarga saya Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Adam napa kaduhum ngajuk napa tobat kalih Allah subhanahu. Tobat kalih Gusti kanthi tobat Nabi Adam alaihissalam dikira termasuk lawan dongane Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sareng Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana kula jingan tiga manusia teng alam dunya nggih kabeh nggih dosa nggih Pak Bu nggih. Wis padha aja padha ing marang Gusti Kang Maha Kuwasa njaluk ngapura saben dina ngamal yo aja nganti ditinggalno nggih. Kula jangan kaya wis supaya bejo mulya dia becak iso mingkah salah penting swarga. Allahumma ayo padha napa bareng-bareng eling kalih Gusti. Sumuduling gara-gara ana Kiai Semar jaluk lagu apa sluku ayo Kiai Semar metu lagune sluku ya sluku bathok dipirengno muga-muga dadi wasilah Allah. Nah ayo sluku bathok dados tok umben dingin.
sak tulino lae saka tembung la ilaha illallah. Mergo masyarakat ana ing Jatiraya ayo padha dzikir nggih. Nggih. Dzikir muga-muga dadi tambahi katentreman ati. Muga-muga ana atine tentrem, uripe alhamdulillah. Kanggo atine tansah dadi ati sing do eling kalih Allah Subhanahu. Semar samar samir samit aja kesesem marang barang sing samar nunggal serapa dadi wong sing do waras alhamdulillah. Lai uga masyarakat orang Jatiraya padha ngakeno dzikire la ilaha illallah. Muga-muga dadi waras buka lawanging suar. Buka lawanging suar. Oh lah ramane ya bener. Angger kaya kuwi carane pada dzikir warga masyarakat Jatiraya ya uripe kepenak. Nggih. Oh lah wis pada turu apa urung. Yang matane gun gedhe. Matane bah. Bu, kira-kira Rika nanggene betah apa ora? Karo sapa? Muga-muga sing pada betah nang nggone pengajian, uripe ora padha gampang kabujuk rayune setan. Nggih. Do saged kalih pangeran Allah mah. Muga-muga selawat ninggal perkara sing racun sira diridhoni kalih Allah Subhanahu. Allahumma uripe donasi tilan ngati-ati menggah kula jengandika sari iso do pikantuk urip sing mukti alhamdulillah. Allahumma dzikir kalih Gusti ya maca istighfar, ya maca Quran, ya sholawatan, ribaan, barjan, alhamdulillah, yasin, nan, ora do bosen, kanggo alhamdulillah, Allahumma, kabeh pada royom, alor, royom, idul, royom, suwe-suwe tekan baderan. Alhamdulillah. Allahumma muga-muga uripe sing dalam gawe ngamal mulya bakalin apa mulya dunya mulya janaka swarga lho janatuka muga-muga do pikantuk swargane Allah Subhanahu. Sing siji mau napa atine ahli syukur walisan dzikr lisane ahli lisan ahli dzikir do napa maca wong wadon-wadon maca istighfar karo nyambut gawe istighfar asah-asah istighfar umbah-umbah resik-resik omah ngomong bocah olah-olah punate napa dereng karo asah-asah istighfar umbah-umbah istighfar lho wong sing wis kepenak Bu, mula jago diman karo wong lanang, wong wadon siki beda karo wong wadon. Angger wong wadon miyen siki wis tua. Lah kan yang salah. Wong wadon siki beda karo wong wadon. Angger wong wadon miyen siki wis. Lah kan ngeyel. Lah niki muga-muga dadi wong wadon sing ahli suar. Tapi pengumuman wong sing wis tua-tua, pengumuman nggih. Nang swarga ora ana wong kaki-kaki. Nang swarga ora ana wong dini-dini. Sing wis kaki-kaki wis dini pada bingung apa ora. Wong nang swarga ora ana wong kaki, ora wong dini. Nang swarga nom terus ora kabeh. Kira bangke bujang terus akeh. Perawan terus raja tiba sedina pengliwana perawan. Alhamdulillah. Bu, pengen swarga mboten? Wong wadon golek swarga paling gampil. Sing lanang bali ngadang arep lawang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada potongan Jatiraya. Moga-moga apa nggih Bu nggih? Waalaikumsalam. Bu, jenengan kelas dosi garwa nggih? Sing lanang bali wis persiapan nggih.
syukur-syukur kula nyawang tiyang mriki do ayu-ayu ngoten iki nggih. Tiyang mriki do ayu-ayu nek teng dalem ayu-ayu mboten? Mboten. Walah kaya sisan apa mau sisan lamor. Muga dadi berkah alhamdulillah. Dandan nggih Bu nggih. Wis meh bali bapake persiapan, pakai mangir. Pakai maskara, pakai eyeshadow, pakai blush on, pakai lipstick, ya, alise daspal, disemprot Rexona, ambune wangi, begitu bali bapake indahnya, indahnya, aduh, nyawang rasane ambiar. Alhamdulillah. Masya Allah disawang nyenengaken omong samong gandes kewes lu ora kaken diwehi ya ditampani ora diwehi iki yang susu bingung nang kene diwehi ya ditampani ora diwehi es bodo arika sing penting jalukane aja pada ngebot karo wong lan ibu-ibu Jatiroyong nggih kula aturi besok aja pada ngebot karo wong lan wong lanang Bu ora pada wong lanang ora pada wong lanang ana sing gede ana sing cilik iki maksudnya apa ana sing dawa ana sing iki susu malah ora genah iki kan wong pada manuk sah protes dingin ya ngomong nama manuk pada manuk nih juga orang pada manuk juga orang angker manuk empret yang juga kayak juga empret beda karung juga banyak yang juga siapa Bu, maksudnya wong ora pada hasilnya nggih, wong lanang ana sing rosa, ana sing ya guyu maning rek. Maksudnya tenagane ora pada ana sing hasilnya gede, ana sing hasilnya cilik. Mula sing wadon sing terima diwehi aja kaken lah wong nang hasil 100.000 biyunge ngapa kiye mung hasil 100 pira Pak 100 yang ngilir kanjeng kok litok terangna dadine genah akhirnya ramane konje cego kaya ki Pak dadine nek genah ya sejali ki lho 100.000 kan ngene kebutuhan pirang-pirang ngene udah satu apa ngene kecukupan lah jeneng wong lanang kudu ya pengertian karo biaya sing pirang-pirang kabeh ya larang kabeh pada mudah kabeh lah nek kebutuhan karo 100.000 gak ketutup kabeh lah jeneng wong rumah tangga ya kudu tanggung jawab wong lanang golek karo sampeyan itu jenenge bisa untuk kebutuhan wong wadon kok kan lah jenenge wong wadon kuwi garing jaga kaya apa kasane lho ora dhewe ora motang-motang karo tentu kene nang juga apa terima kasih kamu kan nang kamu nek aku kurang mriki jajal wingi dilang itu disene nanti sekolah dibarakna nang kurang mriki payu ora go gerajan lu ya esen tapi nek nyari makan mana kejar malah tidak apa nanti kalyo wong madon modele kaya kowe jolan sapi bae Pak ya moga-moga waras alhamdulillah Allahumma bulane sing rukun Allahumma insyaallah tentram insya ayo padha bareng-bareng yun kalih Allah subhanahu ahli syukur bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim men ahli syukur ahli tafakur dadi golongan mati kanjeng sedherek takwa kalih Allah subhanahu ayo bismillahirrahmanirrahim Allahumma ij'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni min ibadika sholihin waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin Allahumma ij'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni
min ibadika sholihin waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Bun rambung cerdas. Kula seneng teng Jatiraya ngoten tiyangnya cerdas-cerdas, Pak. Tinggal leren yang meneng kabeh. Wong wis rampung nggih Bu nggih. Wis muga-muga sing penting pun maos nggih. Mboten usah apal, mboten apa-apa nggih. Sing penting pun maos muga-muga ijabah. Alhamdulillah. Allahumma iso dewasa syukur men dadi golongan umat Kanjeng sing do takwa kalih Allah Subhanahu. Insyaallah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah siji wae napa ahli syukur, loro ahli zikir, lan karena zikire kita napa tansah eling kalih Allah Subhanahu. Nek eling padha bali maning. Nggih. Baline teng pundi? Teng omah. Eling-eling sapa eling bali ya. Ya. Eling kalih Gusti, bali maning teng dawuh Gusti. Sing urung sholat pada sholat, tidak cuma penampilan, betul? Tapi pengamalan, kalau cuma penampilan menipu, koplokan yang ora sembahyang berarti koplok gambar. Ana koplok gambar wayang nganggo koplok ora sembahyang. Mriki wonten. Oh sembayangnya malah kayak mau beobat nggih. Mik sagrek ming isa karo Mbah Rebana. Tiange nggih mriki. Ala ku beobat mik sagrek ming isa karo. Berarti ya ora apa? Ora waras. Ana kuplok gambar wayang nganggo kuplok ora sembayang. Ana dung-dung udu wayang nganggo kudung ora sembayang. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Berkudara jenenge wayang Gatut Kaca bisa makmur. Ayo kanca padha sembayang kanggo sangu ning alam. Semua akan kembali ke kubur, betul? Kita akan kembali ke kubur. Kalau udah dikubur kita akan apa? Nggak ngapa-ngapa, nggak bisa apa-apa, betul? Akan hancur leb, nggak bisa apa-apa. Hancur lebur tulangnya serta angus tubuhnya. Cocok konflik bubar. Jangan orang ngerti klisi-klisike nyompan ditambahi. Langsung ditambahi waktu. Bu, bakal cilo. Hancur lebur tulangnya serta angus tubuhnya. Lun, bakal hangus tubuhnya, hancur lebur di alamku. Adanya cuma suara rintihan, suara tangisan. Sebagai balasan si gampang insan yang di dalam kuburnya mendapatkan sisa
Bu. Bu. Mulane ayo padha eling alhamdulillah. Allahumma muga kawaras Allahumma ya rabbal alamin. Dikenden ngamal sing sae. Nggih. Mulane ayo padha ngamal ngandel. Padha kira-kira ngamali pun kathah napa dereng, Bu? Kula tak takon jenengan ngamal kali ngomel kathah pundi? Masya Allah. Jebule jujur nggih. Mulai sing lanang gering-gering ya kuwe. Dadi domeli bae. Tangane bar meja kan meja, bar madang ngene nyedok karo ngaji. Monggo bukan duta kepean ditasi. Wong wadon modele kaya kuwe. Bu, sing sae nggih. Nggih, ajakaken insyaallah ramane betah nangu omah. Mula kathah ngamal apa ngomel? Ngomele dikurangi nggih. Coba tak aturi ngitung-ngitung muhasabah nggih. Muga-muga ngamali kathah Allahumma. Bu, kepengin ngamal mboten? Ngamal apa? Ya ngamal pernah nggih Bang nggih. Pokoke dadi wong sing seneng ngamal ora pada pel. Mriki nggih wonten tiyang pelit, Pak. Mboten? Alhamdulillah wengi loma-loma nggih pada nyoh pada apa-apa ngatarikan nyoh urunan. Moga-moga semang. Alhamdulillah. Bu, si kita aturi ngitung kira-kira umure pun tambah niki kathah ngamal apa dereng nggih? Ayo kula tak takon, Bu. Bu, jenengan tambah umur kira-kira niku bakal tambah ngamali apa mboten? Tambah ngamali mboten? Muga-muga tambah alhamdulillah. Urip iki aja mung mikir bondo dunya, pikiran saiki umurmu wis pira. Wis pira tetung nggih, hitung-hitung sepiro ngamen saiki, apa kira wis cukup kanggo sangu mati. Lagune sinten, Pak? Kula kok Roma. Halah ngerti ora dakon yang wis bali temenan. Oh genah kula sing ngene ket mau Roma. Ngapunten, Mbak. Guyon nggih, Pak nggih. Nggih, pancen lagune Roma niku kula sing tiru. Tiru. Bang Suli nggih. Mangke jenengan jawab nggih. Urip iki aja mung mikir bondo dunya, pikiran saiki umurmu wis pira. Ya sip matur nuwun. Hitung-hitung sepiro ngamalmu saiki, apa kira wis cukup kanggo sangu mati. Bu, hitung-hitung nggih. Ayo, tarik sis. Hitung-hitung sepiro saiki, apa kira wis cukup kanggo sangu mati. Menawa wis mati ra bakal bisa bali, mula sanguku kudu siapno saiki. Disiap nasiki ada kae. Wis siap temenan. Wis muga-muga berkah Allahumma. Jenengan jawab nggih. Iku lagu musik engko jenengan jawab bareng. Ayo padha sregep ngibadah. Allahumma. Sing padha ngamal muga dadi berkah. Ayo dong ngamal sing kanthi kathah supaya berkah kang maha murah. Sallallahu ala nuril mubin.
Rasuluna ala nuril mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Monggo kanthi ngamal jenengan diiringi selamat, muga-muga dadi manfaat. Allahumma ana serban mondar mandir iku serban karo pada mampi sing do ngisi muga ora mikir men do mikir bakal ngadeg mungkar lan nakir men padha mikir bakal ngadeg mungkar lan nakir. Allahumma sholli wa sallim wa sallim ala Ana serban wira-wiri kowe serban jaluk diisi sedong isi muga-muga uripe mukti sing ora ngisi muga-muga cepet ngisi kok cepet mati ya ora isi barani awas mau mati lho meresani kula. Ayo iku serban wira isi ayo dadi balaku sing ora ngisi ayo dadi balaku ayo padha balaku ayo aja balaku guys aku kapok aku tobat iya aja dikeceng bun-bunanku aku salah gareng godho wong Jatiroyom sing atine jejeg kali Gusti
ibadah kanthi ajeg 5 wektu ora kanthi padha kicek alhamdulillah. Allahumma ayo saiki ayo padha tobat padha apa kuwi tobat soto babat lah tobat soto babat tobate soto paringan waras alhamdulillah. Allahumma sing padha ngamal muga-muga ngamale dadi ngamal sing sae. Allahumma ikhlas sing manah muga-muga berkah. Allahumma ora kerasa wis setengah siji nyong ngomong wis suwi Pak Parisin. Kula biasanya teng pundi-pundi sejam Pak Parisin. Teng mriki kula megane jam Pak Kiai Parisin ya kudu sing paham maksudnya kesel kon meren. Malah anggapane apa sih Pak? Gangga waras alhamdulillah. Eling ana bondo donya ora digawa sit. Sugih duit mati ora gawa duit. Kula survei Bapak Ibu nyuwun tau menangi ana mayit ngombe duit. Mayit koclok. Kabeh tinggal putra, kira nggih. Wong kadang-kadang wong tua malah umpan remeke trok, Pak. Bapake ngumpulna tukone mengko anake adoli. Niku nggen kula mboten matur mriki, niku nggen kula wonten, nggen kula. Ya padha bae sami mawon, padha bae sami mawon bareng sami. Pokonge pamit jantuk. Gangga waras alhamdulillah. Allahumma ora digawa sit eling ana bakale kira nggih Bu sandangane diganti putih nek wis budal ditutupi anjang diurup siram kembang Bu tonggo-tonggo nangise kaya wong ngambang Bu eling nggih ayo bareng-bareng ayo dinteni malahan nungguin ya Bu menantu dereng Bun terus ayo modele wong wadon terus orang nganti senang dhuwur kaya ngapa iki maksudnya apa senang dhuwur nyong wis saya terus orang nganti senang empok apa Bu go ayo pada eling nggih eling kali Gusti muga-muga dadi waras alhamdulillah. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ada pengumuman berarti sudah selesai. Pengumuman saya kasih tahu bahwa warga masyarakat dan jamaah semuanya ada pengumuman bukan pengumuman PKH atau BLT tapi pengumuman hasil infak alhamdulillah
Ada berapa ini? 788.500 rupiah. Alhamdulillah 788.500 rupiah. Gelebe sejuta, gelebe nikah. Muga-muga berkah. Alhamdulillah. Allahumma manuk perkutut mabure ngetan sing antut runtut linindake pangibadahan. Allahumma niki zaman dari zaman akhir, zaman edan. Zaman akhir, zaman edan ora apa-apa. Malah waras. Iya lagi, mulai terakhir lagune zaman. Masa mau edan misalnya kula maning. Zaman akhir zaman. Oh, pirang niki? Zaman akhir zaman edan sing ra edan ora ketuman sebab akeh wong senenge maksiatan. Dadah sayang. Wow, ini dadah karo nyong. Selamat malam. Selamat jalan. Lo tandane zaman akhir zaman edan apa? Langgar masjid podo kosong, ngarep TV rame uang. Ayo jalan muni wong nggih. Sareng nggih. Sing ora muni ora apa-apa. Langgar masjid podo kosong, ngarep TV rame dijak ngaji podo megah, nonton sinetron orang duwe saya lah kae wonge ngaji nang kene. Masa siki desa kayak perkotaan kira nggih karena apa terpengaruh dari pengaruh luar sampai ke sini. Kira nggih Bu, desa kaya perkotaan rambute pada semiran. Baratus rong andukan persis kaya kucing kudanan lah kae wonge ngaji nang kene. Ayo sallallahu salamullah ala toha rasulillah Muhammad. Ana pari digawe bubur setengah siji wis mangsane. Ya cocok donga dulu ngawaras Allah nah. Jangan terong dicampur sambel wis suwe ngomong lambene kesel. Yakin sumpah wis pegel nyong. Dari kasih lho. Lah nyong sing mau nikah mau. Bu, maring Banten numpak kereta cekap semanten atur kawula. Allahumma manuk jalak cucu kuning kepenak cocok ngemben ngundang maning. Yang ora perintah daripada bonyek nyekan karo nikah. Oh nyong ora diundang benene ora apa-apa. Yang ora
dudang mrene golek nggon liyane. Alhamdulillah. Telo wangur tak amplokane kula badhe kondur siapke amplope. Nyek pancen iki. Amplope. Terus saya kula isin kali Pak Kiai Imam, kali Pak Kiai Parisin, kula mriki Bapak Ibu, saestu kula mboten nate mikir masalah amplop. Pindah malih Bu. Pak, kula mboten mikir masalah amplop, sing penting Bu, ampun kados niku nggih. Saestu kula jujur Bu mboten nate mikir masalah apa maning isi kula mboten nate mikir, sing mikir panitia. Pada bae. Iya. Sumpah nyong atine lara yakin. Jangan kali mari pada bae kalau melirik ka. Bu, waras nggih. Alhamdulillah. Ayo pindah malih. Telo wangur tak amplokane kula badhe kondur siapke amplope. Suara bapak lara sisan. Bis engkel tak tumpakane, tipis kandel tak tampanane. Ya Rasul Allah, ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu para jamaah saestu kirang prayugi nek kula matur kok nglantur muga saged pilah nggih mari wonten ical-ical kula wonten gelombang boten sami nggih. Nggih. Kapan Kak? Insya nek dipikir kesel saestu kula nggih kesel Bapak. Kula wingi nggih nembe saking Belik, pangsul kula nggih dalu mes subuh. Niki mengko gawe jamilan yang orang ngerti. Gila bang, kula nek dipikir nyokon gede kang endi? Lho mangan angin truk. Lho jar kula tekan kene gase kon madang urung lah. Ya ora apa-apa. Yang penting waras. Alhamdulillah. Allahumma saestu donga dina nggih Bu nggih. Kapan-kapan muga-muga kula suwunke ahli masyarakat Jati Raya, keluarga besar TPQ Al Hidayah, muga-muga tansah pikantuk hidayah sing Gusti Kang Maha Murah ingkang derek nolak wonten ing TPQ iki muga-muga diparingi ilmu ingkang maslahah terus lari ingkang sholih lan sholihah sing do ahli ibadah bi barakatin sirillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sarang-sarang donga nggih. Istighfar. Astaghfirullah rabbal Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wafi'ni amalan sholihan amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil kafarada wa dalimin wa arsalani alaihim sayyid. Allahumma firli khatiyati wa jahli wa israfi amri wa ma anta a'lamu bihi. Allahumma firli dunubi wali walidayya warhamhumma kama rabbayani shaghira. Rabbi habli minas sholihin. Allahumma ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah,
muga ahli masyarakat Jatiraya utawi jamaah yang hadir di majelis dalu niki ya Allah kados majelis ingkang barokah agaripun derek hormat agaripun khatmil Quran dalu menika ya Allah mugi-mugi tepeki al hidayah kados sono ingkang pitulak dipun beri hidayah ingkang derek mucal ustaz-ustazah dinangku bajabul kiai Baris ya Allah juga dipun paring ana istiqamah agar dipun laksanakan ilmu ingkang maslahah atas wasilah didik putra-putri ingkang solih solehah doa ahli ibadah ya Allah Allah Rabbila syarikalah Allah Rabbila syarikalah Allah Rabbila syarikalah Allahumma ij'alni syukura waj'alni syukura waj'alni nura waj'alni min ibadika sholihin waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alamin ya Allah ya Rabbal alamin Bapak Ibu para pendengar jamaah mengatakan nasmatan kira'ipun yul pa'abudan wal abikum astaghfirullahi walakum wallahu mafiq illa bimitarik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, cara dengan cara apa yang telah disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Rahmatullah Manfaatullah, mudah-mudahan